Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu alal anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa khluq uqdatam min lisani yafqahul qawli amma ba'd. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama ingkang tansah kula mulyakaken, wabil khusus panjenenganipun Rama Yai Kiai Haji Asnawi saking Kudus ingkang tansah kula mulyakaken lan kita tenggo fatwa-fatwahipun lan ugi panjenenganipun Gus Munawir Jarakasi, Gus Fatullah, Bapak Imam Mahfudon, Bapak Danuri, Bapak Yai As'ari, Bapak Yai Suhaimi Al-Hafid, Bapak Ali Mansur, sedaya kang kula hormati lan kula mulyakaken, sedaya undangan hadirin hadirat ingkang sedaya hadir wonten menika majelis ingkang tansah kula hormati lan tansah kula mulyakaken, lan segenap panitia PKM ugi panitia pembangunan Masjid Baitur Rahim ingkang tansah kula mulyakaken, lan ugi perangkat desa, kepala desa atau yang mewakili, kepala dusun, Mas Arif yang tansah kula hormati lan tansah kula mulyakaken, jamaah Quran Binadzor, bapak-bapak, jamaah ibu-ibu yasinan ingkang tansah kula hormati lan ugi tansah kula mulyakaken. Alhamdulillah dene dalu menika kita sareng-sareng ngucapaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi piqoli alhamdulillahirabbil alamin. Menapa dalu menika kita sedaya ngadakaken pengaosan rutinan sakbanan utawa ruwah nggih sampun makaping, tapi alhamdulillah ruwah menika sampun manggen dhateng menika Masjid Baitur Rahim ingkang sampun lamenipun sekawan taun. Alhamdulillah kanthi kita saged manggen menika majelis, muga-muga kula nyuwun doa Fatihah sepindah panitia sakru pembangunan, semoga-moga diparingi warasan kelancaran, amin Allahumma amin. Ala hadina sholekah laumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim
Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bon, suwun sanget. Mun do ngantuk napa kita ayo dan ngriwis terus ya. Penting nggih. Nggih. Niku kenging angin. Untung teng mriki nek teng kuburan jenengan pun semaput. Piraos sedaya ingkang kula hormati, kula badhe nginformasakaken kula sebagai BKM ugi panitia pembangunan nggih. Menika sampun jenjang masjid sampun niki nggih ampun dados niki sementara sampun telas dana 3M. Tenan duit tenan ora niku. Nggih niku. Niku tasih kathah nggih. Nggih sampun niku wis pokoke panitiane iki kudu betah tak gremengi. Terutama Pak Munawar niku betah tak gremengi. Cara tak tendang ngalor ya ngalor, ngidul ya ngidul, pokoke ngono. Sing bagian kemakmuran Pak Mus wis pokoke ngono kowe. Es ben kono, ben do mlaku dhewe. Niku sementara ngoten tasih nerasaken kolah dereng, terusan menara niku dereng nggih. Kolah menara niku nika ngajeng kalih cilik-cilik ngoten. Mengke teng sing teng sekretariat masjid menika sing menara santu ageng. Jadi prosesnya tasih panjang. Semoga-moga mawon. Pokoke sing penting masjidnya wis dadi. Ngoten nggih? Wis masjidnya wis dadi, dinggone ngaji, dinggone sembarang tingkah. Niku ingkang kula aturaken. Ingkang salajengipun tasih ngenani pembangunan ingkang kuatah sanget niki nggih. Mboten sah kula rinci, pokoke niku kula niku ndek pikiran ngoten. Pokoke angger bapak-bapak ibu-ibu niku semangat ya semangat. Nek badhe jariyah nun sewu niki nek tiap Jumat rak diumumke supados dikirimake ahli arwahe ngoten nggih. Niku ya paling minim 200 ngono ae. 200 sampun tak umumke. Mireng Bu. Wah, wis keterak nangis nggih. Kula wangsul meleh kangge nerasaken pembangunan iki nggih nyuwun isjariah sak mampune. Iki paling minim ngono kok. Kalau inisiatif niku wis pokoke engko angger 200.000 dikirimno arwah ya ana 5 apa pira ngono gak apa. Mengke tiap Jumat diwacake Fatihah. Mengke nek enek 50 dikumpulke nek wis 200 sukake bapake ben dikekno panitia. Arwahe ditulis. Ngeten nggih? Ora kudu 1 juta, ora kudu 500.000 gak. Sak takeki sithik ae ben padha isone. Wah, kepepete 100.000 mboten napa-napa. Wis pokoke panitiane tak gawe gampang. Nggih? Nggih terus kene niku lho, kulahe dereng. Ya mpun enten ning niku ngandhap nika apa jenenge iki kamar mandi atau kamar darurat. Nggih sing
Sing mesti mengke bangunane teng kidul niki. Nggih. Nggih ageng mengke enten kalih ngandhap, kalih nginggil ngoten. Dadine cara wudu teng ngandhap nggih angsal, nginggil nggih angsal ngoten. Sami. Dadine isih kathah. Sing penting niku gaklah penting, sing penting jari ae jenengan tak arep-arep. Nggih, sing penting jari jenengan tak arep-arep. Paling minim 200 mengke dikei arwah wis pokoke ngono engko diwacana Fatihah teng mriki. Ngeten. Ikhlas nggih? Ikhlas. Alhamdulillah panitia is arep-arepane ngono tok. Angger jenengan sih mesem terusan tukange niku angger bendina jek nutuki niku to tembok tik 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 ngoten. Wis pokoke karo duguyu aku seneng ora prah-prah mon. Mun ayem niku. Pokoke angger isuk takon dolanan nutuki tembok taktik taktik ngoten. Sepun ngoten mawon. Niku informasine ngoten saking panitia. Salajeng niku sampun kalih jenengan ben mboten tanda tanya tentang kegiatan sakbanan ruwahan nggih. Ruwahan. Ndek wingi kok ora ngono saiki ngene. Ah niki ora kok model anyar gak. Terah yo inisiatife kumpulan bareng-bareng ngoten. Ngeten mawon. Kula jujur kula duduhke rangkaian acara pengaosan kala wingi tentang enten binador, nggih binador. Niku kula kalih Pak Mansur sak rencang. Niku pertama niki bayar urun 300.000. Nggih. 300.000. Entuk tiang 6 napa 7 nggih. Ah niku mengke dimasak teng mriki, dimasak sareng-sareng ngoten mawon. Mengke entuk binandoran pinten? Ndek wingi niku sampun binandor 6. Niku kula informasikno. Engko taun ngarep saumpama 300 jeh kesithiken 500 ngono ae gak apa-apa. Diundakno sithik 400 gak apa-apa. Engko sampean do nderek. Ya. Masake teng mriki yo arwahe dikirimke ngoten mawon. Niku ning gone binador acara rangkaian ruwah. Ya jenengan mboten anu. Kaya sakmono kae mbah, pokoke ngono panitane ngono. Wis dunggundeli ngono, wis pokoke ngono. Nyatane yo cukup iso. Niki sing jenengan batin ya. Ya niki nek jeng tahun ngajeng mengke saged dikoordinir kula kumpulake binadoran ingkang kados mekaten. Tapi masake teng mriki jenengan boten sah repot masake teng mriki. Mengke iso nek kathah iso njikuk nglinggo barang. Ngoten niku rangkaian acara sampai hari H niki. Niki kang kula aturaken. Terusan salajengipun acara Ramadan saking jamaah jane bapak-bapak nggih mboten napa-napa nderek ngaos. Nek Ramadan biasane tiap Ahad nggih, tiap Ahad niku enten ngajine. Nggih. Ramadan tiap Ahad niku enten ngajine. Niku pun biasa niku. Bapak-bapak, ibu-ibu tur niki mboten khusus Kedung Jago. Luar Kedung Jago angsal. Alah, pandune melu engko ben entuk ngene gak. Arep ngaji rek dadak ngono barang lapo. Luar Kedung Jago angsal ngaji teng mriki mboten napa-napa. Niku sing kula aturaken. Dadine kegiatan tetep biasa. Lah sing jenengan tunggu-tunggu dibatin niki nek pun Syawal. Enten jaroe. Ngoten ndak? Ndek iki ibu-ibu tok sing dimanjakno. Bapak-bapak niku protes, Bu. Aku yo melu ngaji binandur rek aku gak dilokno ngono. Sing matur kalih Pak Mus niku, Pak Mus tukang nadai. Anjing bapak-bapak nderek mboten napa-napa. Syukur gratis.
Nek ra gratis kok bayar 10.000-an ki bayar parkir. Aku ben panitiane ben gak rekoso. Ya. Niku 10.000 kok jek moh ya bangeten. Nggih. 10 nggih bayar parkiran kono to. Maksude ngoten mawon. Niku pun acara rangkaian ingkang kados mengatan saklajengipun mengke saged jenengan sing penting niku mboten usah mikir ngana-ngana. Iki masjid jenengan sami, niki jarian jenengan sami. Pokoke jenengan mlebet rene do ngaji rene pokoke ngoten mawon. Wis niati ngaji. Sing ikhlas ora usah mikir sing aneh-aneh. Wah aku blas gak tau jariah yo melu entuk lho. Masjid niku kanggo umum, nek kanggo gak umum rasa nggih masjid. Ngoten nggih? Wis umum wis pokoke rasa mikir, ora usah mikir kuwi gak tau jariah iku jariah ku gak akeh iku gak masjide dadi. Masjide dadi nek masjid niku kangge napa? Ya kanggo majelisan. Nggih ngaji, nggih jamaah, nggih sembarang. Ora ana ditulisi sing gak jariah gak entuk nang masjid gak enek. Ora ana. Ora ana dipentelengi ra enek, ora ana usum wonten niku nggih umum. Nggih, kangge kemakmuran masjid. Lah menika ingkang kawula aturaken mugi-mugi selalu semangat, selalu pokoke ngoten mawon. Pokoke informasine sing sae. Saentene wong duwite sithik oh tak jaluk akeh ya piye. Lho, kidul desa panen dipangan tikus iki alhamdulillah aman. Oh kon jariah terus to Pak, dikondi wis karepe urusan panitia to bangun masjid kono karepe to gak apa-apa ngono kuwi. Nyatane gak ono tenan. Enek duit sithik tak ge bayar ngongkosi anak sekolah mondok ya penting niku. Masjid engko ya dadi dhewe. Lha apa mbok pikir banget-banget. Wis penting ngono, kebutuhane nggih tuku sambel nggih manung tuku lawar enek ya penting niku. Masjid engko ya dadi dhewe. Lah aku njaluk cipratamu kuwi lho. Sithik mah ta. Sithik-sithik mbok kekna aku kono mau ben iso melu ndadekno masjid. Ngono pokoke ben dadi amal. Mumpung amale jek kebuka akeh, jariyahe sing akeh sak piturute jalukane akeh. Tapi nek alam kaya ngene jariah akeh yo ngelu, yo kudu ngesakno barang. Nggih. Ingkang mekaten ingkang kawula aturaken saderengipun kula nyoban punten kathah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.